Mas wayahe Mas. Yuk semuanya masuk aja kembali Wisnu Nada. Wisnu Nada gue gawe cok. Iwan out. Serah foto di jantung. Iki lho bocah. PLS joget lagi yuk. Bosnya berdiri sebentar ya, joget sedikit saja, sedikit saja. Wong ayu resnamu kinaya tombo susah ning Bos kawer ije anu lho. Terima kasih, Bos. senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna goleknya dek kowe ini lho. Ada plastik lho. Wisnu Nada taman saranya Indonesia gimana audio serah foto di jantung ini lho bocah kontak-kontak PLS goyang dong siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang biasu laksi
kanca-kanca PLS daya mawon mbah nuwun. Terima kasih semuanya. Wisnu Nada. Pak Tudiono. Harga besar cerah foto. Bolo tuh kayak mania. Ayo monggo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi
Sudah. Oli bersama Wisnu Nada. Ayo yang punya Selawi. Mas Inggit. Opo ora curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku pamit sayangku tak cuma genggamanku Selawi matur suwun wis ayungi bersih udaku lan ngancani kesepianku terus ngopo aku ngancani selama ini yen akhire kowe milih bali ning seko mangan nganti nurut dalan tak turuti berharap iso duweni bisa korban ke waktuku siwae kalah karo mantanmu saat dene rasulan usahamu aku raiso yang dari dene hatiku ngoburane sayangku sing meneng tetep masa laluku Wisudada iya Roni masih tak kondisi kapuwimu ngapusi seolah mencium dahimu saat dene langit aku sing kleru ngarep sikapmu karena terus ngopo aku ngancani selama ini yen akhire kowe milih bali ning mantanmu saka pengase saka penyan hati nurut dawan dalam tak turuti berharap iso duweni wes tak korban waktuku isi wae kalah karo
Yo bojo galak yuk. Ya, Semoga bareng ya. Wisnu Nada duwe gawe col Ipana Audio. Cerah Foto Production tepake kembang menutup bojo galak yuk. Sasipe kutu koyang ngene duwe bojo ora tau ngepenake seneng urip ngomongane seneng kudu tak dino bojo kepenting kalah bojoku sing saiki dari siti wae aku mesti disadari ame dolan ro kanca kok ora dioleh senengane turut dikira lo liyane yen ngono aku yen bisa menang tak jelas kok malah mau gawe kowe sepanen di matamu aku iki ora tau bener kabeh rumangsa wis paling pinter bojo sing galak yo wis sing ngomongane sengat seneng gawe aku susah nanging aku wegah bisa apa kanggo tulus sing ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis dadi jadane senajan kahanane koyo Senajane kalak bojoku paling sing bagus dhewe kuat dilakoni era kuat dilakoni yo yo tetep cinta yo yo senajan bojoku galak
Baik dengan berakhirnya satu tebak Bojo Kala. Berakhir pula perjumpaan kita pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Aku susah Tentunya mewakili Wisnu Nada di bawah komando beliau Bapak Marvin, Ipana Audio, Cerah Foto di Jantung. Semua kru apabila ada kesalahan, kekurangan maupun tuntutan kata yang tidak berkenan kami mohon maaf. Akhir kata, usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses, nuwun kalau nuwun. Wes aku lilo iki. Wisnu Nada. Mending aku sengaja yang wis mati rasa endang ngomong apa te nyangka katresnanmu yang kowe jaluk lebih mending aku sengaja yen wis mati rasa endang ngomong aja mbok kenduli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik tanganku ilang bareng rasa tresno. Ayo pasukan jengengnya